Bagong, dalam Kang Gareng. Ngene-ngene, Gong. Kakang arep takon karo awakmu. Takon bapak apa to Kang Gareng? Sakjane iki arep takon apa ngono lho. Ngene-ngene, Gong. Winginane kan awake dhewe olah-olah iwak, Gong. Lah, olah iwak-iwak iki kan akeh. Anane sakilinge Kakang iki sebas komije. Lah delalah ngene, Gong. Bareng tak goleki neng kono, ya neng pinggir kono. Nang sisih kono, ndelalah kok ora ana. Janjane iki mbok pek endi to, Gonggong? Sepurane yo Kang Gareng, pas iku ae. Pas iwake mateng, asaku Kang Gareng wis bar mangan. Lah ngene Kang Gareng, iwake kabeh iku mangan Kang Gareng. Tak pangan tak Kang Gareng. Lho, alah-alah Gonggong. Kok kebangetan temen to, Gong awakmu, Gong? Yo piye meneh Kang Gareng? Asaku lho Kang Gareng. Kang Gareng wis puman. Lah, Kang Petro ya wis mangan. Asaku iku lah Kang Gareng. Bagianku. Ngono lho Kang Gareng. Oh, alah Gong, Gong. Kok ngono to, Gong? Bukannya awakmu iki rak duweni darah tinggi to, Gong? Iya, Kang Gareng. Pas iku, aku kan tak sebas kom. Iwak-iwak wedhus misan Kang Gareng. Ndasku lho Kang Gareng. Ndasku iki mbliyur-mbliyur Kang Gareng. Lah piye meneh? Aku gak tahan kok Kang Gareng. Ngene lho Gong, Gong. Sing jenenge wong darah tinggi iki gak oleh mangan iwak wedhus. Lah nek nganti awakmu iki ndas mbileng, awakmu krasa abot, lah mesan awakmu to, Gong. Ya piye meneh Kang Gareng? Aku iki kemecer lho Kang Gareng. Pas iku aku ngerti pas digorang mak serang-serang, aku wis kepengin Kang Gareng. Ya piye meneh? Ngene lho Gong, Gong. Kanggo awakmu, ya kudune jaga kesehatane awake dhewe to, Gong. Senajan kudu, ya Gong. Senajan kudu lan kudu tetep yo dimpet. Aja nganti kudumu iku guring-gurine iki bakal kurang ngepenakno awakmu dhewe. Ngono ya Kang Gareng. Iya. Piye ya Kang Gareng? Tapi wis kadung ya Kang Gareng. Lah ya mulane. Mulane ngene, Gong. Sok-sok naiku yo dijogo kesehatane. Aja terus ana iwak akeh nganti entek sak baskom-baskome. Piye to, Gong, Gong? Ora entek sak baskome Kang Gareng. Baskome lo ijeh. Lah tegese kan ngene, Gong. Iwak sebaskom lumrah iki kan dipangan karo Kang Gareng karo Petro. Lah karo awakmu. Lah nalah bo entekno kabeh iki rak. Wah. Yo aku sih ora apa-apa, Gong. Mesakno awakmu kan darah tinggi. Lah kok nalantek wak wedhus sebas. Kok iki apa ora? Bahaya to, Gong. Jane ya bahaya Kang Gareng. Aku lho Kang Gareng pas bar mangan ndasku banget bliure. Aku lho Kang Gareng nyampi apa kejungup. Lah iya. Ya iku mau pesene Kang Gareng. Nek kudu ya dimpet dhisik. Mergo bok kudone iku ana sing bisa kurang ngepenak awakmu. Mergo sing mbok kuduni iki iso berdampak kurang baik karo awakmu. Mergo awakmu iki duweni tensi darah tinggi. Ngono lho, Gong, Gong. Ngono ya Kang Gareng. Dadi nek kudu ya dimpet Kang Gareng, ya dimpet. Wong iki demi kesehatane dhewe lho, Gong. Ya wis Kang. Aku iki jane ya ndasku bileng. Wetengku ya piye ya, Kang ya. Ya wis kadung Kang Gareng. Ya wis. Ya ndonga-ndonga wae. Muga-muga ya ora kenapa-kenapa. Ya muga-muga tawar lah, Gong. Siap Kang Gareng. Ya. Ya wis, iki mono Kakang ki mau arep takon masalah iku mau. Kok ya, mosok iwak sebas kembuk entekno dhewe, padahal aku ngerti nek tensimu darah iku dhuwur, ngono, Gong. Mesan awakmu iki lho, enak-enak seger buger, lan nek tensimu iki mumbul apa ora? Mbliur sirahmu. Bener Kang Gareng. Ya wis Kang Gareng, nek ngono aku kapok. Lah iya, sok-sone ya nek kudu iku ya dimpet, Gong. Ngono ya Kang Gareng. Iya. Ya wis, Gong. Kang Gareng arep bali dhisik. Ya dikepenakno awakmu nek jam mbliur ya. Istirahat sak cukup lah, Gong. Siap Kang Gareng. Ya wis Kang arep bali. Asa aku lho ora dada Kang Gareng. Barang aku tak sebas kok, Mas. Ndasku bileng. Waduh,
Awakku loro kabeh. Wah wah wah, aku kapok nang ngono.